Bumyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru atata tanjaro Dani Romat Parana Tuaca miwang bending ungkung Risang aswatama Kang minangka duduk ing prawadya bala ing kula tingali ndara kula Dursasana ingkang medal saking Kedaton Ngastina wonten menapa to Den kok sajak ketingal rengu polatanipun kok benten kali adate wong adate iki guayane semringah kok iki biasane iki sedelo-sedelo guyu saiki kok guyune kok arang-arang apa ning regane apa piye guyune iki togok lan kowe mbilung kowe padha tak jarawani bener ucapmu yen wektu iki aku beda karo padatan Gok sebabipun menapa aku iki mentas diunek-unekke Kakang Mbok Banowati Gok mengke sik lah kok didukani niku permasalahane napa napa nuwun sewu panjenengan arep remen karo Kang Mbak Yu dhewe ora watak aku duwe pikiran sing reget kaya ngono lho padhake awake wae lho lambene ora diatur ngene Gok aku eneng Kedaton kuwi rak ana sing dawuh to inggih kula ngertos paduka dipun dawuhi Kang Raka Sinuwun Prabu Duryudana kadhawan nengga Kang Mbok Ayu Banowati Sang Dewi Banowati sampun ngantos jengkar saking dalem Kedaton Ngastina sabab Kang Mbak Yu niku lambanging kemenangan tumrap Kang Raka Sinuwun Duryudana nadyan paribasan Ngastina sak kurawane sampun remuk-rempu dados rempon nanging menawi Sang Dewi Banowati menika tasih wonten astanipun Kang Raka kacariyos Kurawa tasih kenging dipun wastani ungguling perang den wah iya bener kandhamu Gok aku uga wis matur marang Kakang Mbok Banowati kaya kandhamu kuwi nanging apa kedadeane Gok Kakang Mbok Banowati ora rena penggalihe kepara aku diunek-unekke nganti entek amek kurang golek aku diarani mung ngepenakke awakku dhewe buktine ing atase kakangku dulur-dulurku padha ngorbanke jiwa ragane jare aku wong gerang sing kewanenku kalah karo bocah lah wong Lesmana bocah wingi sore wae wani ngorbanke jiwane kenapa aku wong tuwek kok mumulek eneng Kedaton nek jane iki ya bener Ndara Banowati jane wong nyatane ya tenan ngono kok Kang Ndara Lesmana iki sing yuswane isih timur tinimbang Ndara Dursasana wae wani gugur ana palagan bareng pakne cilik sing wiwit biyen wis kekucah ulu wetu Ngastina lah kok ora gelem bergerak mulek ana Kedaton ngono kuwi piye ngene lho nek kupingmu ora bosok ya to kudune kowe ngerti alesane sing dingendikake Ndara Dursasana mau lho alasan dikon nunggu iya aku ya mung golek-golek piye to lah apa Ngastina ki kurang uang coba ta Ndara Banowati ki mbane ki pirang-pirang aku ya gelem kon nunggu piye wong aku ora berkepentingan wong ya ora aneh-aneh kaya Ndara Dursasana mbok liyane ngopo apa ora ning sing dipercaya
Aku mau rak wis ngomong to lho. Yen Ndara Banowati kuwi lambanging kemenangan. Nadyan Ngastina kuwi ora kurang abdi ning sinuwun ngersake piyai sing gedhe tanggung jawabe kaya Ndara Dursasana kuwi. Apa mesti nek wong wedok ki kemenangan? Loh piye to? Iya wae. Bojoku kae ora. Kok ngono? Iya, angger aku main bojoku teko kalah kok piye to? Kok perkarane main? Tenan. Wong kertune iki diwaca siji-siji. Ya mung suwe ro. Mula aku gawe joker sing akeh. Kertu kok jokere 7 nek ora kowe apa. Ya iso kudu nylintis ya apa. Wis mbuh sing kepiye wae kok. Aja kowe dadak ndeto wektu. Bener kandhane mbilung mau ngarep Kakang Mbok Banowati ndak wa marang aku. Dikira aku arep seneng karo dheweke. Bareng aku didakwa kaya ngono, wah, kobong pikirku, Gok. Dasare aku pancen ya sambat batinku nutuh marang Kakang Prabu Kurupati. Kena ngopo adi-adiku padha magut nyang payudan kok aku malah didhawuhi nunggu bojone. Batinku ngersula banget, Gok. Kang mangkono nadyan aku ora diperintah dening Kakang Prabu Duryudana. Dina iki uga aku bakal magut marang Tegalkuru, Gok. Dasare aku wis ngigit-igit karo Werkudara. Durung lega atiku yen durung bisa ngokop getihe Werkudara. Wah, lha kok malah ngaten. Mriko mangke menawi ngantos dipun dukane Kengoraka kados pundi, Den? Wong perang Bratayuda niku enten aturane lho. Yen ana dukane Kakang Kurupati aja do melu-melu. Tak sanggane dhewe. Wong nyatane Kakang Prabu sing perintahnya aku ora nganggo aturan, Gok. Mulai aja kesuwen. Tumuli budal dina iki marang Tegalku suwi kula dherekaken, Ndara. Jumangkahang grosro sumbar. Lindhu bumi kunjing. Saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling haling salah jatmi kok yen wacana kudu manis murih sing seming sasama samane manungsa sami
Manggesta Sang Senopati Raden Dresta Jumena. Kula mangandika ingkang dawuh Kakang Mas Setyaki. Mumpung wonten wedal ingkang mirunggan keparenga kula badhe matur dhateng Sang Senopati. Badhe dawuh menapa Kakang Mas? Monggo. Sampun dadak mawi tida-tida Kakang Mas Setyaki. Inggih, matur nuwun saderengipun Raden. Sang Senopati, mboten wonten sanes ingkang kula aturaken namung kejawi. Kula nyuwun gunging samudra pangapunten saking Sang Senopati. Sawit saking tindak saha tanduk kula ingkang morang susila kala wingi Raden. Tumindak ingkang pundi to Kakang Mas? Salami kula kedapuk dados senopati menika rumaos kula kok mboten wonten tumindakipun Kakang Mas Setyaki ingkang nalisir saking ugering kasatriyanipun. Lepatipun jeneng andika mapan wonten pundi? Ambek bilih Sang Senopati tasih kemutan dika magas jangganipun Begawan Duruna. Lajeng kadamel dambul kala wingi. Saking mboten trimahipun Bambang Suwatama lajeng piyambakipun ngamuk kanthi mbeta pusaka Cunda Manik ngubaraken dahana manghalat-halat. Sedaya isining pesanggrahan Hupalawiya sami geger wontenipun dahana kala wau. Ngantos kula supe Purwaduksina lajeng kula onek-onekaken jengandika Raden. Inggih wonten ing ngriku menika Raden, kula rumaos gela tuwin rumaos nyandang dedosan ingkang ageng dhateng jengandika Raden Dresta Jumena. Mila sepisan malih mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten Raden. Oh, perkawis menika to? Inggih Raden. Inggih. Lugunipun kula ingkang matur nuwun dhateng Kakang Mas Setyaki. Sabab menapa? Awit Kakang Mas kersa ngemutaken dhateng kekilapan kula. Dados anggen jengandika nyerengeni dhateng kula kala wingi menika penganggep kula menika satunggaling pepenget tumrap dhateng kula. Lakar kedah ngaten Kakang Mas kula ngurmaosi kathah jejiban menawi mboten dipun awat-awati tuwin dipun emutaken sengara kula badhe saged melampah kanthi runtut Kakang Mas. Inggih matur nuwun Raden. Wah, semanten luhuring jiwanipun Sang Senopati. Kepara kula malah mboten ngemut-emut perkawis serengenipun Kakang Mas Setyaki. Sampun dados watak kula. Kula menika inggih saged rame nanging nggih namung sagebiaran kemawon menawi sampun inggih sampun. Lajeng monggo nglajengaken pedamelan malih. Kala wingi menika kula piyambak inggih mboten nyono kula kok saged tumindak ingkang ngantos wonten sak njawining raos kamanungsan Kakang Mas. Mila nalika bibar jengandika dukani kula lajeng mlebet mata sujud dhateng Gusti nyuwun pangapura dhateng tumindak kula ingkang kliwat wates kala wau Kakang Mas. Inggih ingkang sampun inggih sampun. Menapa ingkang badhe kelampan mugi kalampahana ingkang baken kula suwun Kakang Mas Setyaki saha para kadang sedaya sampun ngantos kendhat ing reh kaprayitnan tuwin kawaspadanipun. Awit menapa ingkang kita ngadepi menika mengsah ingkang sampun hamba biwuta tumindakipun. Sampun ical raos kamanungsanipun. Sekatahing margi dipun halalaken dening Kurawa. Bakanipun saged ngasoraken dhateng kekiyataning Pandhawa. Lakar kepara saestu Raden, tandha yektinipun Bratayuda sampun wonten pernatan ulum pampahing perang menika namung ing wanci enjang dumugi sonten. Mboten kenging ngedali perang ing wanci dalu. Namung nyatanipun nalika guguripun sawargi anak kula Gatotkaca, Kurawa nyolong lampah ngedali perang ing wanci dalu ingkang dipun pandhekani Kakang Basukarna. Mila saestu kedah waspada saha ngatos-atos Raden. Kadangmu padha wranten becik besok amendemo baris kang prayitna yo saranta
wong Dwarawati tinumpes iku pengawak Pandhawa Nora wurung dadi mungsuh ana apa patih Dresta Kethu katon semengko sowanmu nun inggih sang Surmati mugi kawuningan menika Kurawa sampun ngedali perang wonten ing madyaning Tegal Kuru Raden kowe madalah durung krungu ndang tengaraning perang lha kok wis tumepak Bratayuda nerak marang pernatan meneh Kurawa iki monggo Kakang Mastiaki tumuli ngirapaken para Wadyabala mlebet ing madyaning Rananggana sawih kula dherekaken sak Senopati Sigara cancut gumregut ngembat watang Karabasa mungsuh kantaran bau sayakti dingolena prapteng lampus sirna madyaning palugun waduh ora pangling Setyaki Surtayu kepara nyata ana ing palaganmu kare aku karo ayo sing mati aku apa kowe yen arep njajal Setyaki maju tinjung kerat jawamu parat
As. Aduh. Hot, hot, ah. Hot, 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 ah. Ah, iya, hot, hati, hot, hot. Ya, parah. Hei, candak mikir lo. Hah, wah, wah. Hei, ho ho, iya. As. Hei. Ho, ho, hei, wah. Ho, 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 ho. Ho, ho, ha. Ha. Wah. Oh, mati aku. Wah. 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 Satu kosong. Gatang ya, gatang ya. As. Hei. Hot. Wah, parah. Ya, hai, mati tenan ah. Mudara, mudara. As. Ha. Ah!
Wah. Bumi gunjang ganjing langit kalap-kalap katon lirikin saking alis dari sang maweh gandrung oh wadya bala padha sumingkira gulungan genderamu bongkana kametak trajange dewadya balane pendhawa kae aja wadya bala rucah ndi sing jeneng Werkudara bantongane Hupalawiya ye Werkudara rene ya Dursasana ngenteni kowe Werkudara ayo aja wadya bala sing cilik-cilik ayo Werkudara rene ya kowe. Oh. Cancut kumregut manjing samudra tuliwa jreng ana apa Setyaki sumengka lakumu inggih Koko Prabu Njuk Uninga wedal menika sampun kelampan campuh perang barisan Bulu Pitu kalian barisan Hupalawiya salebetipun Bandayuda kula mireng sawantenipun Kakang Dursasana sumbar macia-cia dhateng Kakang Mas Werkudara iki sing tak arep-arep Setyaki iki njarak kok pancen ngerti yen Werkudara ki lagi gelo ngelani marang guguring anakku Gatotkaca lah kok malah dikandhani sing ora-ora Yai KIP kula wonten dawuh Koko Prabu bareng Yai Werkudara mireng paturi Setyaki banjur jumangkah tanpa pamit ambek bilih Kakang Mas sampun dangu anggenipun kepingin aben ajeng kalian Kakang Dursasana nanging rak ya kudu njaluk palilah dhisik karo Sang Senopati yaiku Yayi Trastajumena rak ngono to nun inggih nek ya ora dadi apa kang mengkono luwih becik ayo diawat-awati dhisik Harjuna monggo supawi kula dherekaken Koko Prabu Bantongane wis teko. Ya. Sumbarmu jare arep ngrampungi. Wah iki kowe goleki aku, wangun iki ora ngerti aku ana kene. Tak tloro nganggo gamanku Kiai Limpung saka kene.
tak penerke dadane ben butul tekan walikan dadi patimu kowe le. Yo. Wah. Ayo. Wah, iki Amuk Suramarata Jaya Marata. Andek kula ora sepira. Lagi ke taman gamanku Kiai Limpung. Bosok kowe. Borot kowe. Wadya Balangestina. Sawangen iki Dursasana iso ngrampungi Werkudara. Bumi gondang kancing langit kelak-kelak katon. Lerkin cange alis risang maweh gandrung. Ayo ora sakwe dadak ngejokke Senopati Dursasana kelakon mateni. Lho. Tenan to. Weh lah keparet. Tiwas tak sumbari ngoyo-ngoyo. Dawa umurmu we. Ora apa banyu bening. Waspadano aku isih urip. Wah, pancen kerasan nyawamu, mung karyaku karo kowe ing kene dibuktekke sapa sing jengkelang dadi batang. Maju ha, giandul pecah sirahmu. Wah, ayo. Hot! Wah! Ha! Ha! Hot! Ha! Ya! Hot! Wah! Nyot tungkak kulit. Ya! Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Hey, hey. Ya, ya, ya. Ayo. Alayo. Hot! Wah! Waduh! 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 Wah, parah. Wah! Wah! Hot! Oh! Wah! Aduh. Aduh. Wah. Sing dugang dikayang wae paret. Ya, durung kalah le. Ayo. Hot. Wah. Oh. Hey. Wah.
Alah. Waduh. Alah yo. Wah. Ayo. Pupu mundile. Iki. Hot. Dah. Wedian. Hot. Dah. Nyok genten. Ayo. Ayo. Ayo, pa. Ya. Hot. Pa. Hot. Pa. Wah. Ye. Has. Oh. Wah, parat. Wah, gede gadane kono. Atu koto. Oh. Wah. Oh, hot. It. Ah. Oh. Wah. Oh. Oh. Wah, parat. Wah, ayo. Ora Kudara. Kowe mangsa bisa ngoyak aku le. Nyata lumpatan wadoh. Ayo, mlumpat rene. Aku oyakan. Wah, mudar kowe parat. Weteng ora iso dijak cepet. Ngopo ngendhek lakuku? Arep njegal aku. Mengke kriyen, Gus? Mengke kriyen? Aku keri disumbari Dursasana. Aku kon ngoyak. Mula arep tak oyak Dursasana kae. Mengke kriyen? Kula aturi katerangan nggih, Gus. Kali Cengceng Guling niku mujudaken lepen pengapesan. Ingkang kula pikajengaken menawi Ndara mangke saestu mlumpat dhateng sak kilening lepen. Ing ngriku badhe apes jurit paduka, Gus. Semanten ugi menawi Dursasana ingkang mlumpat dhateng sak wetaning kali inggih badhe apes juritipun. Mila menawi Dursasana sesumbar sampeyan kendel kemawon kajengi saya gempung atine. Kepara sampeyan pamrih supados piyambake purun mlumpat dhateng sakwetaning lepen, Den.
Cancut kumrekut manjing samudra tulyawadreng wiraganyul kama banyu sumaput ing wentis ayo nyoto kowe wong peng-pengan ayo Renio iki waregu dorono kene wah ora sudi ayo kowe sing kondang lumpatan wadoh ayo hoyak rene wah wong edan rene moh wah waregu doro anake wong tengeng cangkeme nek omong anake wong picak anake wong tengeng ngangeng ut Rene lho aku nang kene ora perlu kowe ngoyak aku Rene yo aku sing marani oi wong edan ayo aja nggoro kutho Rene ayo Rene le Werkudara satriya kebo anake Man Pandhu tengeng anake wong tengeng Rene wah ki lho ki yo Rene ki Dursasana andek puna ora jare kowe wong ampuh ndi buktine jare lumpatanmu adoh ndi buktine wah wong edan yo hati-hati kecandak ilang nyawamu bareng ya jagat dewa Bathara wangune sing tak arep-arep bakal tumuli wujud aku banget ora trima marang tumindake Dursasana lan para Kurawa sing dak siya marang aku lan Kakang Tarka aku karo Kakang Tarka dipateni dening Kurawa sabab bakal digawe tumbal murih kemenanganing Kurawa Kakangku Tarka wis mati ning aku durung mati saka tangane Dursasana. Aku ora bakal sumusul Kakang Tarka yen durung males hukum marang Dursasana. Dursasana, walesku tampanana. Tak ruket sikilmu karben ora bisa mlumpat. Satemah gampang Gustiku Werkudara mrewasa bathangmu Dursasana. Ayo, Renio, oh, wah, hot, wah, oh, wah, wah. Surem Dewangkara kingkin lir menguswa kang layon dinya ilang memanise watanganir layong kumakucem rah nyomaratani Werkudara aku njaluk urip Werkudara
Sekabeh dosaku apuranen Werkudara aku njaluk urip Werkudara ing kene margane nggonku nguntake marang bathangmu Dursasana. Kakang Mbok Pancali ana wigati apa kowe manjing marang paprangan? Inggih Raden, mila kula sawanjeng ngandika Raden labet kula mireng pawarta bilih Raden sampun kelampan mejahipun Dursasana. Iya pancen bener, aku wis kelakon moteng-moteng batange Dursasana, wis sumebarke blat papat. Duh Raden, mongko nalika Pandhawa sami kawon dadu dipun jambak rambut kula ngantos sewudar gelungipun karana badhe dipun uruda peksa. Ing nguni kula sampun haprasetya mboten badhe ukel rikma menawi dereng jamas getihipun Dursasana. Menapa calonipun kula mboten gelungan salaminipun? Labet kula mboten pikantuk getihipun Dursasana kangge jamas Raden. Wah ora kandha mau-mau. Nya iki ana turahan getih kang mapan ana kuku. Luwung kena kanggo ngluwari nadar. Raden, urung maos lega manah kula dene kula sampun kelampan jamas ngangge getihipun Dursasana. Ateges sampun luwar ingkang dados punagi kula Raden. Iya, aku sing nekseni. Ayo enggal sumingkir saka papan kene. Oh